Sehinggang datan wabule kasih mbah wikan magung dumateng kumelaring alama gesang wonten ing madyaning bebrayan agung ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan kerahmatan kesehatan yuswa panjang katiti wonten ing ari siang puniki kita sedaya tasih saged sareng-sareng kempal manunggal jumurung karso derek mangayu bagyo puhung pepundhen kinabeten Bapak Sucito Ibu Nurjana anggenipun netepi darmaning sepuh negih anggraket Sekar Cempaka Mulya amiwa suta margya siwi siwinipun ingkang kinasih Dyahayu Dewi Anfuana pikanto Bagus Muhammad Yusuf Aldiansyah Jalu Tanoyo negih putranipun Bapak Suryana Ibu Siti Amilah saking Ciberem Cimahi Bandung. Thousand first dances for us in an endless sky being lit by the fire of our love. Yeah. After all that's come and gone through all the years, I wouldn't trade a thing 'cause it brought us here. Bisa mawiti apa-apa ora bisa modali apa-apa mungsun sesuwunake marang purbane Gusti Kang Mahanasa muga-muga nggonmu kebyur bebrayan mulya bisa awoh kasantosan kabahagiaan yo.